Wasallam. Assalamualaikum. Kita mau ke rumahnya orang. Orang itu janda-janda. Tapi di rumahnya selamatan. Anaknya kan barusan meninggal. Sekarang selamatannya pirang ulane. Sewune. Saya nene dulu ya. Duilu eh gak suwe-suwe. Nah, itu. Udah mopong orang. Hai, turun. Pas di mobil langsung kosong, tinggal kerdus-kerdus yang kosong. Tadi Om Yuda nggak mau. Assalamualaikum. Mbak. Api-api. Boten pun. Saking pundi? Loh, saking pundi? Mriki catet, Bang. Loh, saking mriki. Kali api-api? Nggih. Kali api-api, Jess. Aku jadi musik. Aku dikuyu-kuyu, Jess. Ronde-onde. Mbak, lo mriki. Oh, nggih. Okay. Foto-fotoan to ae.
Mbak, Riki. Ini lho. Riki. Riki, Mbak. Coba kumpul Riki. Lah, Riki, Mbak. Bocengan, Mbak. Nggih, apa aku? Apa om? Pundi kula kodhongno? Malam Minggu. Ini Pak Huda sama Pak Eko apel ke cewek-cewek cantik. Pedes. Bang, boten sakit-sakit, boten tenang. Tenang. Lho napa enterne? Pegel. Pegel aku ya pegel apa? Boten nang boten sakit, sehat. Oke, aku tetep sakit. Boten sakit. Aku mbak sakit. Burung apa? Burung tanduk yang makan, burung kerja tak? Mulai kapan? Ya, dokter bisa pisang, Mana? Yang mana? Ayo, bes. Sama Mahrib, ibu ibu mana? Tunggu mana? Oleh rezeki titik teko kanca-kanca kabeh salami ramai lo sampe terima gitu terus sakit banget jane terus monggo Pak Eko iku mangke paruan kali bae nggih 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 paruan paruan ditung kok jumlahe piro sampe ditung sing adil sing ditung nggih nggih lan surat waras amin ya rabbal alamin nggih barokah moga niki ajane apel sampean apel malam minggu. Ini Mas Huda ini apel malam mingguan. Malam mingguan apel bagi-bagi beras sama tadi nasi kotak. Sampun nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Kula nyuwun pamit. Sing sehat walafiat, nggih. Sinten kuwata? Barokah nggih. Nggih. Sing supaya lancar nggih. Nggih, nggih. Sampe lenggahe wis. Nggih. Nggih, ngapunten. Sepunten nggih, Mbak. Assalamualaikum.